seduluran iri-irian. Ala cacakku sugih aku melarat. Tak kudoi. Ala cacakku melarat aku sugih gak tak kei. Ha niki atos-atos panjenengan nglampahi kehidupan sing sak benerane ten dunia niki. Nggih. Nek paham panjenengan ilmu niki kadose ilmu remeh, tapi kenyataane dilakoni sinten mawon ngalami. Gak peduli sing kados ceramah-ceramah ngeten nggih lebih parah. Tinggalane abah kula, pondok kula, adikku kok enak kari manggoni tok. Aku dulur tuwek, aku oleh sing akeh. Oh ngono. Ngoten nggih Mas Herman nggih. Niki sing garai rusake keimanan diri di dalam diri ini ndak tahu sebenarnya mung iso maca gak ngalami mung oleh ilmu warisane wong tua tapi gak dilakoni iso ngandani ngerti tapi remehno krana napa selawate niku sekedar selawat. Sak benere selawat niku nggih intine sedanten menika moga kula paringi ilmu kakek Allah. Panjenengan ora usah nglakoni sing aneh-aneh. Panjenengan nglampahi selawat mawon. Ten Kanjeng Nabi mangke sampean diatur dateng Allah mencapai saudara seiman. Nggih, boten sekandung. Tapi lek panjenengan amalaken sampean imanaken dateng Allah sampean selalu memanggil Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam moko panjenengan mangke diatur kiambuk dateng Allah iku dulurmu seiman walaupun gak sekandung. Krana napa panjenengan ngimani sholawat sing sak benere 500 tahun ini sampai sekarang sholawat nggur dadi kedhok. Kados kula ngeten jamaah awal tak buka sholawat tak buka asmane Allah cek diakoni keimanan datang Allah kenyataane mburi-mburine nyeritokno awakku dhewe awake kula dhewe bapak-bapak kula dhewe mbah-mbah kula dhewe datuk-datuk kula dhewe sanes Kanjeng Nabi sing sak benere sholawat mung dadi ten ngajeng niki sing garai panjenengan putra-putrine para waliyullah putra-putrine bumi Indonesia gini ku wau. Sak dulur tukaran. Panjenengan sanes panjenengan tak sing ngalami kula nggih. Ngesem sing semerap. Iya iku rebutan marian ngono. Mboten rebutan. Mboten rebutan kula. Mboten doyan kula ngoten niku.